Makasih.
Wis, dia mau apa? Dia mau apa? Saya belum makan kabel orang kan. Tinon ler kekonang surap sorote tanpa dan katon ler panjraing puspita lumembak lumampah iringing gunungan ketinggal mompyor mertandini bilih maneka warna Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala sinambi minggah saha mandhaping kahanan swasana jroning batos tansah meminta daya kekiatan miwah kanugrahan mring peparing Gusti ingkang ngakarya jagat Duh Gusti ingkang kawula sembah saha ingkang kawula suwuni pitulungan
muga paringana barokah alinangkung ingkang handayani kegiatan kagem gesang wonten ing alam bebrayan minggah kegiatan benjang wonten ing alam akhir. Lumangsono madya sela lekini sela karawan lekinipun lelung sampai seput semahaning sela anggenipun caos puja miwah syukur peparinging Gusti ing akarya jagat. Sini aja ya. Ntar mama kesini. Iya, anak juga kesini. Beli kayak temen Niko. Ayo udah anak ibu ini anak siapa? Tinar buka jroning manah miwah jroning penggalih Bapake maneh wis sepah Anak siapa? anem Tereng lentreng. cegelan. muda tumaruna Bareng sik. Aja diusel-usel bodong. mligi satunggaling pinuwun mateng pangarsa dalem Gusti Kang Maha Agung Maha Linangkung. Muga sageda paring anjayeng bawana kabarokahan yuswa ingkang panjang barokah rejeki ingkang halal ingkang sageda malimpah mugi kali bombong bal dotun toyi batun warobun gofur amin Allahumma Amin. piniji suko paling suko mugi kakang suko semoga Allah subhanahu wa ta'ala sampun paripto dateng Pranoto Hadijoro mekaten tacariyos lampahing gunungan ingkang saking purwa padya miwah usana Gano semono kang cahya anawi Gusti ya Gusti kane kalendra
ngasamaptaken rupining gunungan. Pemaparing adicara saterasipun katuran dhateng Pranata Hadicara. Nun Langsung makin. enggak kepanggul. Balik berenak, balik. Dumateng para undangan saha ketua RT RW, monggo sami dipun lenggah teng ngajeng panggung. Kondisikan mau duduk mana? Kamu penyok atau duduk mana? Mohon perhatian untuk warga masyarakat, silakan menempatkan diri di halaman Balai Desa karena acara akan dilanjutkan dengan sambutan-sambutan dan juga doa. Monggo untuk menempatkan diri, jangan berdiri di depan panggung, monggo menempatkan diri di tepi di depan gor. Monggo warga masyarakat diharapkan menempatkan di depan gor karena acara akan segera dilanjutkan. Anak-anak silakan mundur ke belakang karena mau acara dilanjutkan lagi. Yuk anak-anak duduk di belakang ya. Duduk di belakang, anak-anak di pinggir jalan di pinggir. Ya. Monggo yang sedang ambil tempat disegerakan. Monggo panitia, mas-mas, bapak pemuda silakan disegerakan mengambil terpal. Anak-anak silakan ke tepi ya. Anak-anak ke tepi. Kita tolong di tepi jadi rapi. Anak-anak di tepi. Saderengipun adicara kalajengaken Nun sewu dumateng Bapak Kadus Kalibombong saha Ibu Kades Kalibombong. Iya, kepada Ibu Kades untuk mempersilahkan diri di depan gunungan. Secara simbolis Pak Kadus Kalibombong Bapak Ahmad Kusnanto menyerahkan gunungan kepada Ibu Kades. Konjo atur dumateng pepunden Ibu Kades katuron kawula minangka Purwaka minangkani hadat widi lagyanipun wonten ing Kalibombong kanthi hangarak gunungan sampun kalampah mugya namung panjenengan pepunden kula aturaken kasumanggaken mugya hangrantu pangajaping Kanjeng
Ibu Kades muga warga masyarakat ing Kalibombong rahayu widodo lir ing sambika. Mangkono iya Bapak Kades, muga-muga aku wong tuwane sak Kalibombong Rina lan ratrine mung nyuwun marang Gusti ingkang ngakarya jagat muga rupaning gunungan minangka sesembahan warga masyarakat Kalibombong marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan tak dongake muga-muga Gusti Allah paring barokah sapiturute gemah ripah roh jinawi. Amin Allahumma amin. Makaten atur kawula matur nuwun. Seterasipun aturan dhateng pranata hadicara kapurih katerasaken. Nuwun. No dalam kulo aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa ni'matullah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Ibu Kepala Desa lan sak perangkatipun, ingkang kula hormati sesepuh saha pinisepuh ingkang sampun setya nemani kita sedaya, ingkang kula hormati tamu undangan, Ibu Guru, Bapak Guru lan para siswa, ingkang kula tresnani rencang-rencang kepanitiaan ingkang sampun sami sareng-sareng angkuyung acara punika. Monggo kita sareng-sareng angadahaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang punika boten sanes kula nyuwun pangapunten. Sholawat salam kita puji syukur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad ingkang sampun kita ajeng-ajeng wonten ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Lah kula sak rombongan bilih kathah lepatipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula matur suwun sanget dumateng para warga masyarakat Kalibombong ingkang sampun sareng-sareng angkuyung acara punika. Kula matur suwun sanget dugi saniki napa badanipun naganipun kangge ngrameni acara ruwet buwi punika. Matur suwun sanget dumateng ibu-ibu sedaya. Sekap semonten pilih atur kula kurang prayugi dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula aturaken dumateng pranata acara. Sabdo tomo ingkang angka kalih katuraken panjenenganipun Bapak Kadus Kalibombong dumateng Bapak Ahmad Kusnanto wekdal saha panggenan kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala.
wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Yang saya hormati Ibu Kepala Desa Kalibombong beserta rekan-rekan perangkat Desa Kalibombong. Yang saya hormati Ketua RT, Ketua RW, tokoh masyarakat, tokoh agama, Ketua adat istiadat, dan juga tak lupa juga tamu undangan. Matur suwun sangat kepada Ibu Kepala Desa SD Negeri 1 Kalibombong dan juga Ibu Kepala Sekolah, Kepala Sekolah SD Negeri 1 Kalibombong beserta Ibu Kepala Sekolah TK PGRI Kalibombong. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat sehat, nikmat sempat sehingga pada pagi hari ini kita bisa berkumpul di halaman Balai Desa Kalibombong dengan keadaan sehat walafiat. Sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Sholawat serta salam tentunya tetap tercurah kepada junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nanti syafaatnya besok di hari akhir. Amin Allahumma amin. Yang pertama yang ingin saya sampaikan, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada teman-teman panitia, teman-teman pemuda sedusun Kalibombong atas kerja kerasnya menyelenggarakan acara sebagus ini. Dan yang kedua, saya juga mengucapkan terima kasih banyak kepada warga masyarakat dusun Kalibombong. Tepuk tangan untuk kita semua. Alhamdulillah kita saged nganakaken acara kirab budaya utawi kirab gunungan teng dusun Kalibombong. Semoga kegiatan kados niki berjalan teng tahun ngajeng nggih. Setuju? Syukur-syukur lebih meriah malih nggih. Syukur-syukur mungkin kula rasan kali Bukades diselenggarakan satu desa. Setuju napa mboten? Alhamdulillah nek misalnya satu desa insyaallah lebih meriah malih nggih. Satu desa ngumpul damel gunungan, damel slametan sing namine nek Mbah Barno Sanjang niku sedekah bumi harus niku. Nggih kula pesen mengke nek misale sampun rampungan kegiatan iki sampai dibuang pada tempatnya nggih. Wong namanya ruwat bumi, ruwat niku kan rawat, menjaga bumi, menjaga desa. Terus niku nggih, mungkin sampai ampun kesupen dibuang teng tempat sampah atau niku ampun dibuang sembarangan. Terus terkait dengan keamanan, ibu-ibu lawangnya sampun dikunci napa dereng? Sampun alhamdulillah. Kompornya sampun ditatani? Nggih alhamdulillah, mugi-mugi sedaya mawon sing teng mriki diparingi sehat, diparingi rezeki sing kathah, saged menyelenggarakan kegiatan sing lebih meriah lagi, syukur-syukur tingkat desa nggih. Nggih. Kula sebagai kepala dusun Kalibombong mung saged mengucapkan matur nuwun sanget atas kekompakan, atas keguyuban sampun ngadekaken kegiatan sedekah bumi kados niku. Nggih, kula nggih matur nuwun sanget kalih Mbah Barno sing sampun memberikan masukan-masukan sing bermanfaat kangge pemuda-pemuda teng dusun Kalibombong. Nyatane teng dusun Kalibombong nek kegiatan kados niki kan dereng dereng sering nggih, dados panitiane masih belajar. Kula nggih tasih belajar, mugi-mugi tahun ke depan nggih evaluasi saged lebih meriah lagi kados niku. Nggih matur nuwun. Atur kula cekap semanten mbok pilih enten salah kata, salah tindakan kula nyuwun ngapunten nggih. Ngapunten kula bahasane campur aduk. Nyatane nek misale bahasane kados Mbah Barno nggih mboten saged wong Mbah Barno dalang, kula sanes dalang. Ora penampilannya nggih pun pun kayak dalang kados niku, cuma bahasanya campur aduk ngapunten. Atur kula cepet semanten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.